Agung Ranggambleh. Nggih. Ah mboten kathah. Jumbah diri nih. Jumbah diri nih. Kowe yo nyambut gawe. Kapan selingin darah kulon darwar kudara magadin pemintaku ayo maju dok agedin lima situasi wah suarane koyoki Tomo Pandoyo hato Jukono yang dikonggol Tangsa Hararuntungan
runtut-runtut tansah arentungan lajeng. Awak dhewe wis kaya sapi. Lah iya. Eh maju kono. Aku gur manuk semburi kok. Hengsa. Irat yo. Rino. Lho Pak Sami. Dewi cara calane sapi iki sapi Brahma. Piye Mas? Metal. Brahman. Lah iya, wah sing tengah wae. Berarti dekku gedhe ta, Mas? Lah iya, sing kidul dhewe Jawa. Datan ki geng serambut. Lek sami kurang ngenyang, nyang piro lor dhewe. Lamun. Lamun ado cakete ngati yen cedhak tansah mulat yen cedhak tansah mulat sida hase Pindo mimi lan mintuno hayo bareng Dimas tetep wajib ayo bareng ana tapi wajib sedo asih pra monggo diajeng dipun lajengaken. Monggo aku tuku kabel kok. Monggo. Ayo lu, ngapa lu? Aku belum tak pundak kabele lu. Anu jilah kabele sing ora patek, Dok. Nah. Yo, mangga. Nah, nak ngene iki rak yo penak. Loh, cekelane ketok gedhi ngoten lho. Mangga Mbak Luluk, mangga. Aku kang setya. Matur suwun ndara kula ndara Werkudara ndara Marsudi. Mbak Luluk lajeng thank you.
mantu-mantuku padha mundur kabeh kene.